dipenggak pak patenane ganggu gawe nggonku turu. Monggo dhisik diongger sabar sarek. Mongko yen nganti kowe tumindak sembrono tundone bakal gedung ing mburi jalaran. Ala tanpa iki mburiku ki putrane Nalendra. Putra Wirata anane Raden Seta Bilawa. Ora peduli. Arep Bilawa. Arep balawi aku ora wedi. Yo aku percaya. Kene yo Bilawa. Piye opo jagal walakas. Anane Raden Seta teko rewakan pejagalan kene. Kowe bakal dikanthi ana Wirata. Dikanthi ana Wirata minangka dadi jago kasepuhan. Minangka dadi jago kasepuhan yo. Musuh Raja Mala. Kowe wani. Aku ora wedi. Sapa wae aku ora dipaton aku tuwindak bener. Bagus. Raden kepiye kanthi jagal walakas. Jagal Bilawa wis tak tari tak tanteng yo gelem. Jagal Bilawa purun. Lamun badhe dipun boyong wonten Wirata. Yo matur agung panuwun kaki jagal walakas. Ayo Bilawa, melu aku jagal Bilawa. Yo tak diprerekake. Jagal Bilawa, apa? Kok ora basa karo aku? Gelem yo ngene, ora yo ngene. Yo ora dadi ngopo. Dadekne sumurmu. Kowe mung teko tekan nek yen wis teko Wirata bakal tak du kaya jago. Kowe dadi jagone kesepuhan. Kowe tak du apa wani? Aku ora ono sing tak wedeni. Nanging monggo dhisik. Aku bakal ditu iku kanggo kepiye. Yen wong kanggo ngafotoan kanggo judi, aku ora gelem, aku kembang. Awit iku golongan maksiat, larangane agama, larangane negara. Nanging kosok baline. Aku ditu yen to pancen kanggo ngayomi kawula jaga katentremane negara tak lakoni najan pecating nyawa Bilawa ora wedi bagus yen pancen kaya mengkono ayo enggal mangkat jujur ana blabar kawat jangan cilincang jago kanoman wis tunggu ana kono ayo tak derekake.
Ayo.